mobil kae yen diceperke larang regane. Masa? Uwit kuwi yen dibonseh larang regane. Wong ki ya ngono. Waton kok mung setugel. Larang regane akeh sing tresnani, akeh sing goleki. Lah nggih ngoten to, Mas. Sing ngendika larang ki sinten lho? Lho, piyayi mligine ibu-ibu niku. Pripun? Wis sonten wau sami nyuwun prisa pundi Pak Dalang ing naminipun Mas Uncek. Kula pengin pinanggih upami dados mantu kula purun apa mboten lha ngono kuwi lho. Bayo, kula didadekke mantu enten mriki. Nggih, Alah, niku. mboten. Niku yen anake ibu-ibu niku purun. Ewadene kok mboten purun paling ora sampean nggih seret-seretan putune ngono lho. Kok lah sia-sia. Elek-elek ngene nggih padha titahing Gusti. Nggih. Wujude nggih menungsa kok terus nggih seret-seretan apa boneka ngoten to? Mboten Jenengan niku. mboten nggih. Ning nyatanipun ingkang tresnani kathah sanget lho Mas Uncek, luar biasa. Ngapunten, badhe matur ngapunten. menapa? Niku mboten kok nresnani iki mboten. Lah napa? Mung mesakne. Lah mboten estu. Niku lho agunge Gusti ingkang nyipta jagat menika katresnanipun dumateng titah ngantos kados mekaten menika. Upami nggih nun sewu. Nggih. Jenenganmu dados piyai sing gagah gedhe dhuwur. Nah, Urung karuan lho bengi iki dadi bintang tamu. Dereng karuan. Dereng karuan. Dereng karuan umpamane kula gagah gedhe dhuwur, wah kula malah repot kula. Sebabe. Alah ora nggo rayan sinden-sinden niku paling ngene. Wong niku pede sik, umuk sik. Elek pikir keri, melarat pikir keri. Nggih. Aku pamane gedhe dhuwur iki kados jenengan kok. Pripun? Sampeyan gedhe kados jenengan ngoten niku kula. Sampeyan umure pira? Kula niku kelahiran 2015, niki 2026. Mangitang kiambak pinten menika? Kok iso ngawur kuwi 2015 lho. Lha pripun to? Wong kowe iki karo aku iki tuwa sampeyan lho. Napa nggih to, Pak? Jujur wae aku ya tau ndelok KTP-mu. Sampe lek kelahiran tahun 45 to. Mboten. Halah jare barakane Bung Karno. Nggih mboten kelahiran 45 kok isi imut-imut ngoten lho. Niku lho. Kowe ora imut-imut ning amit-amit sampean iki ora ngono kuwi. Nggih. Nggih, Sik matur sik karo jujur. Pak Daryo. Ayo ditimbali. Matur napa? Loh, ya matur nuwun karo Pak Daryo. Nggih, matur nuwun Pak Daryo, matur nuwun. Kaya pelawak-pelawak liya-liyane kae lho. Sakwise matur nuwun banjur apa ki ndongake marang Pak Daryo, ndongake marang mantene. Alah Pak, lah kula ndonga kiambake mboten diijabah Gusti lho. Kula mung pengen setunggal tok, pengen modot ora modot-modot tok. Kan ndongake piyai kathah, kan ndongake Pak Daryo. Aja keloro-loro ngono to sampean iki nuwun sewu. Iki lak sing rawuh kathah. Nggih. Mongko nuwun sewu, jenengan yen ndonga sing ngamini piyai semene mbane. Wis, sampean duwe panyuwunan apa ri palungguhan iki matura. Kula nyuwun setunggal mawon. Ngapa? Nyuwun teh. Dadi dagelan rong joget rong nembang wis kemalan panganan ora. Alah Pak panjenengane mboten ngrasake. Ngapa? Biasane darah etanan ngene iki ambak to. Ah. Niku ditransitke ngene daleme tangga teparo. Nggih, leres. Lah niki langsung dijujuke kamar ge AC. Gak aku wis seneng aku udut blangkemen modar awet setengah 9 enten nggen kamar. Ajeng metu kula ajrih. Lho kok wedi? Kula wedi. Lah piyai kathah enten jaba kok malah dikira garangan digedhik. Ya Kula kan- keloro-loro to nggih. Jan kula deg-degan tenan wae. Nggih. Gek enten kamar terus enten napa buket napa? Anu cedek anu duit nika lho. Digawe kembang ngoten Buket, niku. Nah niku gek kuatah dikon nilang aku dikira nyolong aku ngono. Nggih mugi-mugi mboten nilang, kula mboten nyolong Pak, kula nggih menungso, mungkin dikira tuyul malah cilaka. Nggih, matur nuwun kagem Pak Daryo sekeluarga lumantar Pak Haji Cahyo Kuntadi pun maringi rejeki mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Mugi sabibaripun gelar hajat tasakuran menika usahanipun tahu tambah sukses tambah ngrembaka Amin. mawon. Nah,
Jan aku alhamdulillah Mantene selamat. didongakne mantene. Dongake napa? Ya Napa? muga-muga enggal meteng wonten mawon lah. Sik men piyai kene iki do pirsa. Jenengan iki Napa? kagungan garwa. Nggih alhamdulillah Pak, sampun pun gadah bojo. Bojone ya cilik ngono ya. Mboten gedhe dhuwur. Gede dhuwur. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ki adil, mesti maringi jodoh dedeke padha aku. Nek diparingi dedek gedhe dhuwur bojo kula. Lah. Oh, ngono kuwi. Lah bayangke mang umpamane jodoh kula dedeke padha kula. Ora anak-anak sak botol aku ngenten iki cilik. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Nah, Jenengan ya kagungan putra ya. alhamdulillah sampun. Sing barep umur pira kelas Sing pira? barep SMP kelas setunggal, Alhamdulillah. sing kalih kelas 3 SD. Nggih, menungso nggih. Anu kirik, Pak. Aja kelara-lara to. Ade boten keloro-loro takoke jenengan ketoke apik ning jero nyelekit. Ora. Ya wong yo anu. Iki ketok nyepelekke tenan to ngoten niku. Jenengan kok ya iso anak-anake njur carane piye lho. Lah nggih Wis kirangan. yen gelem jujur ibu-ibu sing teng mriku, jenengan nggih bingung to, Bu? Penasaran to, iki carane njur piye lek ndek bojo lho. Ora mung ibu-ibu tok, bapak-bapak ya do gumun mesti. Aku dhewe ya gumun kok. Aku dhewe kok ya iso aku lho. Lah iya. Jarak ya. Carane Mboten. nggih piye mongko piyayine nun sewu jenengan alit semonten. Nggih. Lha priya sak ceplukan to njur ngono iki terusan. Napane sing sak jeblukan niku lho. Irunge ora. Waduh. Nggih mboten. Kula ki ambak nggih mboten mangertos, Pak. Jenenge menungso niku mung sadermo nglakoni, jodoh rezeki pati ra ngerteni. Nah. Dadi ya dilakoni wae peparinge Gusti lan dinikmati urip iki. Amin. Urip ki arep kepiye wong bayi, terus gedhe, terus tuwek, terus ora enek. Nah, niku sing arep nikmati kapan? Ha iya, nggih. Iki luwih gayeng, Mas Unjak. Nggih. Enten Jon, apa? Nggih. Biaya Iki luwih apik kuwata sampeyan ya, tak petokne karo budene sampean. Budhe kula. Heeh. Sinten? Lha iki budhe Niken Salindri. Ha iya. Wes. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu, Bapak Cahyo pun tadi. Sampai sehat gimana Nggih, Niken? Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestu mundur sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira ki mau lek properti ngono lho, Mas Teh. Lho apa enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya Nah. lampu dim. Ngawur lho. rek. Oh, iya. Ngambil nggih, Pak? Piye? Sik. Sing rada gedine, Pak, sing rada gedine, Pak. Sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho, krono. Ya, piye? Alah, ketoke aku wis salah. Lah. Mes, kowe omongan mbek iki cocok. Ki gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jriteng lakangmu? kakangku. Werkudara jriteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya kleru, jelidang kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Edan. Yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah Ayo, nyat cilik. lho rek sing maksudnya sing kae sing gayane mbok gantang kae lho. Nah, ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kayak tak pateni, tak lho. kira wis perubahan semakin besar. Ora wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku Iya, anggere bener. nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir. Bar kuwi tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendek tir. Lah, no. Cek tir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jare manuk blekok ya jenengan. Ngene Om. Lah kuwi. Om Uncek. Nggih, Budhe. Lah lek aku mau celuk budhe kowe tak celuk apa berarti? Ya Dedek apa
Piye? Dedek ya, dedek ya. Apa- Soalnya apa- gedemu seadekku Iya, apa baby? Oh ya, babi ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Neng Bali babi sami niki. Iku ro babi cek genjek. Iku ro Oke. babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa to mau? Kowe kira sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifa kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak kobrol lho cek. Mbak Lutfi, Dudu, Muhammad beda. Lutfi. Iki piyai Jakarta, Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur to? Kudu kemeruh kowe ora. Tak kira gubernur mula kok nanggap wayang aku ya ngono. Lho terus apa ya? Terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis rakyate mumet to. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifa. Loh, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifa lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek, nenek-nenek, semoga Nenek. Kakek, Kakek, ora. nenek. kakek-kakek, nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki Jak, karepe genduk niken ki kaken-kaken Kaken, ninen nenen. ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Ninen no. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin, amin. Iki sing Wis. sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo, Pak Daryo kalian Bu Bu kuliah Bu kuliah. sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang. Utek ora ngerti kan lek udan iki barokah dhek ora ngerti. dalam Barokah jenengan kula nyapa? musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. bareng-bareng ning kono wis ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. Ngapa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi neh ngarep aku neng burine. Terus? Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. Ya Gak Allah. parmu gak becek ra umur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Ya tak cincingke. Yo dicek. Tapi ora keplinya wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinya kayak gedang ngono lho. Keplinyak ya petelek. Keplinyak. Lho rene iki lho. Nggih. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi Sehat-sehat Rato. Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncek mboten? Sing- Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan Yo, nyelputi Jo, sebabrakan yo apa. jenenge makan gaji buta. Loh, kok iso makan gaji buta Enek iki? suarane renek wujute. Dianggep bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Engko amblek kan. Caldan. Yo kaceke ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sanggagake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Petaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barang kuwi nek dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Hmm. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Siji. Susu iki sitoke.
Saya Munggah tapi ben piye? Munggah kurang ben piye? kurang dhuwur lho Pak, tapi Pak. Kowe pengen nguncak dhuwur. Oh iya Pak, saya Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken. Wes, ning kono. Wes. Wis. Sampai engko pindah tak gecek ngonan. Lek ngene malah bahaya. Ngene Selasa. tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora enek anggaran UGD. Ini ben jelas. Pak. Pak. Anu. Ini petuk karo kancane, wis. Pak ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ora masalah. Nggih anu nyuwun sewu lek. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan Mas Mau karo wudu kuwi rek. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud lho Apa? pripun? Pripun? Ngapunten. Wes aku nang kene Ken. Ya ning kono wae. Nggih. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, ora becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nah. Pak malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demit-demitan lho. Ayo Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora Nggih. usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan samplokane direwahi kaya ngene. Iya, ning Nggih. nadyan kaya ngopo lan kepiye wong urip ki ngibarate kaya mampir Ngombe. ya ngombe sik ya. Ngono kuwi. Tenan. Ya ta, Ken? Nggih, Pak, Ning leres. donya iki mung sadrema. Sadrema Tapi kewajiban nglampahi. dadi menungsa, Nggih. ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, Mergane leres. wong urip ngibarate Mau mampir ngombe. ngopo? Lho iso ngombene dalange ora ngger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho, barokah lho. Apa meneh Lah, ning Pak niki- Cahyo ki? Niki cilik, dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat. Lebur dening. Lebur ing Pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir. Ngombe. Sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem kok ya. Iki apa Yoyo ae? Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Lah napa, Kudune Pak? lek ngangge dot. Nggih. Nyodote nya. Kowe minggat karo ora? Anu, mbok kula mriki mawon pun. Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, Kene kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Kuwak yo ada. Rene. Dewen ada di dalang. Ayo, Ayo. Lho, iya. sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono. Ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sida rene apa ora? Rono karo Siap, niken siap. kono. Amit nggih, amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahraga. Blangkon kula pundi? Wis apik ngono wae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ra dikekke lho. Mboten kula mboten keke kula. Lah sebabnya apa? Sak ndase kok. Ah iya.